Assalamualaikum, selamat malam. Langsung karepno bisa Amerika selawasi omong Amerika tapi kawan dimani ceritanya wis beda saikini Rika wising ono liga wawang liya. Kelangan insun iki wis kelangan kembang angsun emang-emang lara rasane atimu lara kudangan dikawang liya. Kelangan insun iki wis kelangan kembang hangsun emang-emang lara rasane atimu lara kudangan tiga wawang liyo coba ngelilakan masih yo apa tansun rasa. Apa tansun rasa.
Terima kasih.